Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam wa 'ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al-fatiha. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 295. Inggil piyambak. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat. Ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Wa anihkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaik. Fa'in tawallaw fa'lam annama yuridullahu an yusibahum bi ba'di dunubihim. Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Afahukmal jahiliyyati yabghun. Wa man ahsanu minallahi hukman liqawmin yuqinun. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Inna allaha la yahdil qawma dhalimin. Likullin. Iku tetap kedua saben-saben siji. Ja'alna utawi dadekaken sapa ingsun Allah
mingkum saking sira kabeh ndadekno syiratan ing syariat wa min hajan lan dalan. Untuk tiap-tiap umat di antara kamu, kami berikan aturan dan jalan yang terang. Pun sing dimaksud tiap-tiap umat niki yakni umat tiga. Setunggal yakni umate Nabi Musa, umatipun Nabi Isa, kali umatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi umat tiga niki diparingi kali Gusti Allah syariat. Isine syariat niku ibadah sing dipun perintahkan Allah dateng kawula kawulane. Nomor kali tiga umat niku dipun paringi dalan sing jelas kali Gusti Allah sing saged nekaaken dateng syariat. Kitab Taurat niki kanggene syariat, kanggene umat mulai dipun utusi Nabi Musa ngantos dipun utusi pun Nabi Isa. Injil niki minangka syariat kanggene pun tiang-tiang mulai dipun utusi pun Nabi Isa ngantos tumekaning dipun utusi pun Kanjeng Nabi Muhammad. Sedangkan Al-Qur'an iki syariat kanggene tiang-tiang sing wonten zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sampai tumekaning dinten kiamat. Laisa illa waddin wahidun wa huwa tauhid. Mboten wonten agama kejaba asline agama niku namung setunggal. Napa niku tauhid. Dadi mulai Nabi Musa ya ketiga umat kala wau sing dipun sebat niku asline agama niku nggih namung setunggal. Masih Nabi Musa nggih ngajaraken agama niku untuk bertauhid. Namung nyembah, namung ibadah dateng Gusti Allah. Nabi Isa nggih ngonten, Kanjeng Nabi Muhammad nggih ngonten iku. Sami mawon. Cumang beda kitab sing dipun turunaken kali Gusti Allah. Jane tujuane nggih sami, namung nyembah kali ibadah dateng Gusti Allah. Walau sa'ana namun kersa atau ngersa'akan sapa Allahu Gusti Allah laja'ala mongko yakti ndadekaken sapa Allah kum ing sira kabeh didadekno umatan ing umat wahidatan kang siji. Dan sekiranya Allah menghendaki, niscaya kamu dijadikannya satu umat. Dilamono Gusti Allah niki karep datang menungso, yakti sedaya menungso niki badhe dipun dadosaken kali Gusti Allah datang setunggalipun golongan. Nggih dadi setunggal agama. Nggih jane mboten angel kanggone Gusti Allah. Apa Gusti Allah mboten saged dadekno menungso kabeh niki sepakat kompak namung agama setunggal, yakni agama sing ngajaraken tauhid nggih saged. Mboten angel kanggene Gusti Allah. Lah terus napa tujuane Gusti Allah ndadekno manungsa niki beda-beda agama? Ya sing akhire agama niki dadi nang kathahe kaya ngenten iki. Kok mboten didadekno agama siji ae? Dikompakno sak alam dunya mulai Nabi Adam ngantek tumekane besok dina kiamat. Niki alasane walakin liya belua. Lan tetapine nyoba sapa Allah kum ing sira kabeh fima ing dalam barang ata kang wis paring sapa Allah kum ing sira kabeh.
Tetapi Allah hendak menguji kamu terhadap pemberiannya itu. Pun, tadi intine Gusti Allah niki mboten karep memang. Gusti Allah mboten karep ndadekno umat niki dalam satu agama, dalam satu keyakinan. Nggih, tujuane memang Gusti Allah kepingin nyoba. Nggih, kepingin nyoba dateng nopo sing pun diparingaken Allah, syariat-syariat yang berbeda-beda niku. Sing intine apa menungso niku gelem manut dateng Gusti Allah, taat dateng Gusti Allah, mboten nuruti hawa nafsune, sing saengga nglakoni sesuai karo karepe, mboten sesuai karepe Gusti Allah. Memang sengaja diuji kali Gusti Allah. Ya dimulai nek teng mriki dipun terangan dimulai mulai zamane Nabi Musa dhisik. Dadi Nabi Musa diparingi Gusti Allah kitab Taurat, umate nggih ngonten. Terus Nabi Isa dipun paringi kitab Injil sak umate, Kanjeng Nabi Muhammad diparingi Al-Qur'an sak umate. Lan iki tujuane umat mulai zaman Nabi Musa ini diuji kali Gusti Allah. Diwehi kitab dhewe-dhewe, diwehi aturan dhewe-dhewe. Kira-kira manut agak nang aku. Dan Nabi Musa sak umate niki diparingi kitab Taurat kali Gusti Allah. Diparingi aturan piyambak kali Gusti Allah. Niki dibatasi kali Gusti Allah sampai tumekaning Nabi Isa. Pas pada saat Nabi Isa pun diutus kali Gusti Allah, kitab Taurat kali syariat sing zamani Nabi Musa niki pun boten berlaku malih. Jadi boten umat Nabi Musa sing berpegangan datang kitab Taurat niki kedandereaken Nabi Isa ganti kitab jenenge kitab Injil. Niki ujian kang gini umat Nabi Musa gelem napa mboten. Ya tadi pada saat diutus Nabi Isa niki minangka ujian kang gini umat Nabi Musa. Sing sak derenge niku ndamel pedoman kitab Taurat. Sing purun berarti nggih lolos ujiane. Sing mboten purun berarti mboten lolos ujiane. Pun berjalan sampai kautuse Kanjeng Nabi Muhammad. Sing umat maune berpegangan datang kitab Injil. Pada saat Kanjeng Nabi Muhammad pun kautus, niki purun mboten purun kudu berubah. Nderekaken Kanjeng Nabi Muhammad, nderekaken kitab Al-Qur'an. Nggih, pengamal Injil kok purun pindah datang Al-Qur'an, niki berarti lulus ujian. Sing mboten purun pindah dateng kitab Al-Qur'an, pengamal Injil niki berarti mboten lulus ujiane sangka ngarsane Gusti Allah. Lho niku lho. Dadi umate Nabi Musa, umate Nabi Isa, umate Kanjeng Nabi Muhammad sengaja didadekaken Allah agamane beda-beda, kitabe beda-beda niku tujuane Gusti Allah niki nguji. Gelem taat, gelem manut napa mboten kali Gusti Allah. Yene mentingno egone dhewe-dhewe dipastikan pengamal Taurat mboten badene purun pindah dateng kitab Injil. Sing penganut Injil nggih ngonten. Nek mentingno nafsune dhewe, egone dhewe-dhewe ngrumangsa Injil sing bener padahal niku perintahe Gusti Allah mesti napa nggih tetep nang pendiriane tetep ngamalno Injile mboten purun berubah dateng kitab Al-Qur'an. Mula sangka niku fastabiku mongko balapana sira kabeh al-khairati ing pira-pira kebagusan. Oke, maka
berlomba-lombalah kalian di dalam kebaikan. Lana sedaya niku diuji kali Gusti Allah. Ya nang cepet-cepet to sira umat Kanjeng Nabi Muhammad nuju marang amal sing apik sing manfaat kanggo awakmu ana dunya uga ana akhirat. Dadi nang dunya niki panggonan nandur. Ki nandur tok. Dadi fastabiqul khairat niki nggih berlomba-lomba nandur. Sing panene mboten dipanen teng dunya mboten. Panene niku dipanen wonten akhirat. Wis pokoke nang dunya niki nandur. Panene besok teng akhirat. Ya mergo napa kok mboten panen teng dunya? Dunya niki mboten panggonane balesan. Mboten panggenane balesan. Tadi walesane amal apik, walesan amal elek niku besok teng akhirat. Mboten teng dunya. Makane umat Kanjeng Nabi Muhammad masih nglakonana elek kaya napa? Mboten bakal diketokno kali Gusti Allah. Sedaya lakoni apik kaya napa nggih mboten bakal diketokno kabeh wonten donya. Merga donya niki duduk panggonan walsane amal mboten. Wis pokoke panggonane nandur berlomba-lomba nggih selamat jek urip nang donya semangat to nglakoni ibadah. Sing besok dirasakno hasile sing dirasakno buahe wonten akhirat. Ilallahi kumarang Gusti Allah marjiukum utawi nggon bali sira kabeh jami'an halis kabehane. Hanya kepada Allah lah kamu kembali semuanya. Ya urip nang donya niki jange kabeh niki bakal pecah. Wong mati niku hakikate balik nang ngarsane Gusti Allah. Kajami'an niki kabeh mboten wonten sing dikecualiaken kali Gusti Allah. Sedaya ya niku bakal balik wonten ngarsane Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakal balik nang sing duwe. Nah terus napa tujuane kula njenengan besok balik nang Gusti Allah? Fayunabiu mongko nuli nyeritakaken sapa Allah kum ing sira kabeh bima kelawan barang kuntum kang ana sira kabeh fihi ing dalem ma. Iku tahtalifuna padha persulayaan kabeh. Lalu diperitahukannya kepadamu apa yang telah kamu perselisihkan itu. Besok menungso niki baru ngerti teng donya niki agama ndi sing bener. Lah niki besok teng akhirat. Dari kesekian banyak wong urip nang donya niki memeluk agama sing beda-beda, kitab sing beda-beda, aturan sing beda-beda. Niki besok Gusti Allah sing nentokno. Ya makanya aturan nang teng dunya niki la ikraha fiddin, tidak ada paksaan di dalam agama. Menungso mboten asal meksa menungso liyane. Niki supaya pindah nang agamane mboten. Dadi Gusti Allah nglarang sapa urip nang dunya apa sing diyakini barno. Nggih menungso mboten oleh meksa kancane supaya pindah nang agamane. Ijarno berdasarkan keyakinane. Makane teng dunya niki agama niki kuat macame. Aturan-aturan niku nggih kuat macame. Tapi besok wonten akhirat niki bakal diceritakaken kali Gusti Allah. Diparingi penjelasan kali Gusti Allah, agama sing ndi sing bener. Nggih, agama ndi sing bener mung kuwe Gusti Allah. Terus fayu nabi hukum bima kuntum fi tahtalifun niki saged bermakna
Napa mawon sing natos kula njenengan lampahi teng alam dunya. Pasti berbeda-beda. Walaupun toh berbeda-beda isine dunya nggih mung kalih. Nek mbak mboten apik ya mesti mesti elek. Nek urusan wong nglakoni amal niku ana sing temen ana sing gak temen. Nggih ana sing ragu ana sing yakin. Tapi sedaya niku besok bakal diwales kali Gusti Allah. Nggih sing apik ya bakal diwales apik, sing nglakoni elek ya bakal diwales keelekane sesuai kali amal perbuatane. Ya, tadi kula njenengan iku besok duwe tanggung jawab wonten ngarsane Allah. Napa mawon sing kula njenengan lampahi teng dunya niki kudu ana tanggung jawabe. Pasti ditanggletaken kali Gusti Allah. Nggih, nglakoni elek apa sebabe, nglakoni apik apa sebabe. Niku besok ditakokno kali Gusti Allah. Mergo sedaya niku besok bakal dibongkar kali Gusti Allah. Kemungkinan yang kula njenengan teng dunya isok nyingitno. Isok nyingitno perbuatan sing elek saged nyingitaken perbuatan sing apik. Tapi besok wonten ngarsane Gusti Allah, tidak ada satu pun amal yang bisa kita sembunyikan. Mergo fayunabi hukum dibongkar kabeh kali Gusti Allah. Elek dibongkar, apik dibongkar dan semua itu ada pertanggung jawabane. Mula sangka niku wa'an lan setune kelakuan uhkum ngukumono sirokabe bainahum ing dalem antarane ahlil kitab ngukumono bima kelawan barang anzala kang wis nurunaken ingma sopo Allahu Gusti Allah dan hendaklah kamu memutuskan diantara mereka menurut apa yang diturunkan Allah. Oh, niki perintahe Gusti Allah dateng Kanjeng Nabi Muhammad supaya mutusaken hukum napa kemawon. Nggih khususe bainahum niki di antara ahli kitab. Sinten ahli kitab niku? Yahudi kali Nasrani. Dadi wong Yahudi, wong Nasrani sing gesang wonten zamane Kanjeng Nabi Muhammad. Di saat Kanjeng Nabi pun diutus kali Gusti Allah, mau tidak mau mereka harus diputusi dengan aturan-aturan sing wonten jerone kitab Al-Qur'an. Nggih, mergo nek empun Kanjeng Nabi kautus niki pengamal Injil, pengamal Taurat, mau tidak mau harus taat dateng aturan sing pun ditentukaken Allah dateng isine Al-Qur'an dateng jerone Al-Qur'an bima anzalallahu niki maksude yakni Al-Qur'an. Nggih, dadi Kanjeng Nabi Muhammad asal perintah sangka ngersane Allah nek mutusno apa wae nggo antarane penduduk antarane ahli kitab Yahudi Nasrani niku kudu ndamel aturan sing wonten lebete Al-Qur'an. Aja nganti terpengaruh karo karepe wong Yahudi utawa karepe wong Nasrani. Wala tatabi lan aja manut sira Kanjeng Nabi Muhammad ahwa ahum ing pira-pira kasenengane ahli kitab. Dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu mereka. Ojo ngantek nuruti apa sing dikarepno karo wong ahli kitab. Ojo malah terpengaruh. Ya Kanjeng Nabi Muhammad diperintah kali Gusti Allah kudu konsisten. Ya, pokoknya nek wis Al-Qur'an mudun aturan-aturan iki kudu ndamel aturan Al-Qur'an. Ojo pisan-pisan manut karepe wong ahli kitab Yahudi Nasrani. Aja gelem diatur. Wahdhar lan wadya sirahum ing ahli kitab ayyaftinu ing yen temitna sapa ahli kitab ka ing sira
an ba'di ma saking setengah barang anzala kang wis nurunaken ing ma sapa Allahu Gusti Allah ilaika marang sira Kanjeng Nabi Muhammad. Dan berhati-hatilah kamu terhadap mereka supaya mereka tidak memalingkan kamu dari sebagian apa yang telah diturunkan Allah kepadamu. Aja pisan-pisan wong-wong ahli kitab iku malingno sliramu sangka sebagian apa sing wis diturunno Gusti Allah marang sliramu. Ya mergo karepe wong ahli kitab, wong Yahudi, Kanjeng Nabi Muhammad iki diatur. Sakderenge Islam ndugi, sakderenge Kanjeng Nabi Muhammad iku diutus kali Gusti Allah. Wonten aturan di kalangan orang Yahudi sing terkenal pada zaman iku nggih Yahudi Bani Nadir kali Bani Quraidah. Yahudi Bani Nadir niki nek kapan mejahi tiang Bani Quraidah dheweke nek bayar diat itu hanya separuh. Tapi nek sing mejahi niku Bani Quraidah sing dipejahi tiang Bani Nadir niki wong Bani Quraidah harus membayar diat itu sempurna keseluruhan. Gini umpamane 100 dheweke kudu bayar 100, tapi nek Bani Nadir mboten. Bani Nadir nek mateni wong Bani Quraidah bayar mung 50. Tapi nek Bani Quraidah sing mejahi Bani Nadir niki bayare penuh. Utawa nek Bani Nadir mejahi wong Bani Quraidah kali dia hanya membayar satu nyawa. Membunuh dua nyawa dia harus membayar hanya satu nyawa. Nek umpamane dheweke melukai dua mata dia hanya dihukum hanya satu mata. Tapi nek Bani Quraidah sesuai nek melukai dua mata maka ya kedua matanya harus dilukai. Niki aturan yang terjadi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad diutus kali Gusti Allah. Nah, pada saat Kanjeng Nabi Muhammad diutus kali Gusti Allah, karepe wong Yahudi niki Kanjeng Nabi Muhammad diatur koyok ngonten. Aturan niki pancet ae aja nganti berubah. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad diwanti-wanti kali Gusti Allah wahdharhum ayyaftinunaka an ba'di ma anzalallahu ilaik. Ya, hati-hati yo. Hati-hati karo wong Yahudi. Aja pisan-pisan wong Yahudi iku malingno sliramu sangka sebagian aturan sing wis digawe Gusti Allah wonten jerone Al-Qur'an. Fa in tawallau mongko lamun mengo sira kabeh. Fa'lam mongko warwa sira annama yuridu ing setune oleh ngarepaken sapa Allah Gusti Allah ayusiba ing yenta ngenani sapa Allah hum ing ahlil kitab bi ba'di dzunubihim kelawan setengahe pira-pira dosane ahlil kitab. Pun jika mereka berpaling maka ketahuilah sesungguhnya Allah menghendaki akan menimpahkan musibah kepada mereka disebabkan sebagian dosa-dosa mereka. Nek wong Yahudi diputusi kali Kanjeng Nabi Muhammad sesuai aturan sing wonten jerone Al-Qur'an kok malah berpaling jaluk diputusi, pada saat diputusi malah berpaling, menolak dengan keputusan Kanjeng Nabi Muhammad. Fa'lam annama yuridullahu ayyusibahum bi ba'di dzunubihim. Mongko ngerti ya Muhammad, Gusti Allah bakal ngarepno nimpahno musibah nang wong Yahudi mau sesuai karo sebagian dosa-dosa sing dilakoni. Mergo dheweke berpaling pasti dia akan di
ditimpah musibah oleh Allah karena dheweke berpaling datang Kanjeng Nabi Muhammad. Napa musibah sing diturunakan Allah datang tiang Yahudi? Setunggal, ayyusallitaka alaihim. Pasti Allah akan menguasakan Kanjeng Nabi Muhammad datang tiang Yahudi. Yahudi pasti akan ditundukkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Wa yu'adzibahum fid dunya bil qasli wal jala'i was sabyi. Dan Allah pasti akan mengazab orang Yahudi tersebut teng dunya niki, siji dengan mereka akan dibunuh lewat peperangan, atau bisa dengan cara mereka diusir dari kampung halamannya, dan bisa jadi akan ditawan. Jadi pada saat perang dheweke kalah, mereka semua akan ditawan oleh orang-orang Islam. Iki nang dunya mawon pun diazab kali Gusti Allah. Nggih, krana sebab dosa sing dilakoni mau. Jaluk-jaluk diputusi hukum, wis diputusi kali Kanjeng Nabi Muhammad sesuai dengan hukum Islam, mereka menolak. Tidak mau dengan aturan yang sudah ditentukan. Jadi resikone, konsekuensine pasti akan dihukum oleh Allah di dunia. Jadi dorong nang akhirat ini wis dihukum bisik. Wong Yahudi niki kali Gusti Allah. Wa inna kathiran lan setune wong akeh. Minan nasi kang tetep saking menungso iku la fasiquna, yakti pira-pira wong kang padha fasik-fasik kabeh. Dan sesungguhnya kebanyakan manusia adalah orang-orang fasik. Artinya kebanyakan manusia niki yakni ahli kitab. Ya, ahli kitab niki Yahudi, Nasrani, dan bisa jadi yang lain. Kebanyakan manusia niki mboten purun mentaati, tunduk datang aturan-aturan sing dipun tentokaken kali Gusti Allah. Jane wis padha mawon lho, umat-umat biyen kali umat sakniki wis padha ae. Kasus niki pasti banyak yang melakukan penyelewengan. Akeh wong sing gak gelem taat dateng aturan, gawe aturan dhewe. Nuruti kesenengane dhewe. Niki pun dinas sekali Gusti Allah, wa inna katsiran minan nasi lafasikun. Ya mboten jaman biyen tok wong seneng nglakoni pelanggaran iku. Ya sampai saat niki nek istilahe ngelanggar niku wis kathah tiyang niku. Dadi fasik niku pengertiane ya keluar dari ketaatan. Mboten purun manut dateng aturan-aturan sing dipun damel kali Gusti Allah. Afa hukmal jahiliyati. Ana ta mongko ing hukum jahiliyah yang berguna amri sapa ahli kitab. Apakah hukum jahiliyah yang mereka kehendaki? Iki pertanyaan Gusti Allah sing dipun tujuaken dhateng tiyang ahli kitab wong Yahudi. Lah nek wis diputusi nganggo Al-Qur'an kok dadak dheweke gak trimo, apa dheweke kepingin diputusi nganggo keputusan sing koyok berlaku nang zaman jahiliyah, apa dheweke golek hakim koyok hakim-hakim jahiliyah. Hakim-hakim jahiliyah niku nek ngemehi keputusan ya sak karepe dhewe, mboten damel aturan sing wonten. Tapi damel aturan piyambak. Ini juga terjadi pada zaman jahiliyah. Nggih, pancet Bani Quraidah kali Bani Nadir tentang pertumpahan darah. Jadi saat darenge Kanjeng Nabi Muhammad kautus Bani Quraidah kali Bani Nadir,
Ani nadzir niku matur ngenten. Banu Quraidah niku matur ngenten. Bani Nadzir iku sedulurku. Leluhure dadi siji, agamane ya dadi siji, kitabe dadi siji. Wong Bani Nadzir nek mateni wong Bani Quraidah. Dheweke menehi nang aku 70 wasak kurma. Tapi nek kita iki mateni salah siji sangka Bani Nadzir, wong Bani Nadzir iki mungut denda sangka kita iki 140 wasak. Jadi bolak-balik tiang Bani Quraidah niki nakalan. Nggih, terus nakalan. Bani Nadzir niki sing digawe kala-kalan. Tapi dheweke nganggep sedulure, leluhure dadi siji, agamane dadi siji, kitabe dadi siji. Niku hukum jahiliyah. Sinten sing kuat, nggih niku sing berkuasa. Nggih terjadi hukum rimba, niku jahiliyah. Endi sing kuat nggih niku sing berkuasa. Apa ae sing diputusno, gelem gak gelem kudu manut. Nah nek hukum Islam kan mboten wonten. Tidak tebang pilih. Siapapun sama di mata Allah. Nglakoni pelanggaran apa mawon, baik wong sugih utawa wong iku melarat, bawang iku pangkat utawa rakyat biasa. Ketika melakukan pelanggaran yang sama, maka hukumannya sama. Lah nek hukum jahiliyah mboten. Siapa yang berkuasa, siapa yang kuat, dia yang berkuasa. Gawe aturan sak karepe, gelem ya iku, gak gelem ya wis iku. Iku hukum jahiliyah. Wamanan utawi sapa iku asanul luwe bagus. Sapa man minallahi saking Gusti Allah apane hukman. Hukume liqaumin tumrape kaum yukinuna kang padha ngiyakini sapa se kaum. Dan hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah bagi orang-orang yang yakin? Nah, ini pertanyaan ini Gusti Allah datang tiang ahli kitab. Hukume sapa sing luwe apik mungguwe Gusti Allah kanggone wong sing padha yakin. Ateges ngiyakini bile mboten wonten tiyang sing paling adil daripada Allah keputusane, mboten wonten keterangan sing paling bagus, paling sae daripada keterangane Gusti Allah. Teng dunya niki mboten wonten sing saged ngalahno aturan-aturan sing dipun damel kali Gusti Allah. Nek menungsa sing damel aturan niki masih dimungkinkan aturan itu tidak sesuai. Nggih terkesan terkadang condong ke kanan, terkadang niku condong ke kiri. Nggih kenek diatur. Kenek disiasati. Tapi nek hukume Gusti Allah mboten saged, gak kenek dinyang pun. Sopo yang lakoni pelanggaran, angger pelanggaran itu podo, hukumannya tetap akan sama, tidak akan berubah. Sing lakoni wong melarat ya iku hukumane, wong sing lakoni wong sugih ya iku hukumane. Tapi nek aturane menungso niku bisa jadi berubah. Nek wong melarat sing lakoni pelanggaran hukumane sakmene, tapi nek wong sugih sing lakoni pelanggaran beda maneh. Karena dhewe iso nebus kanti duwe.
akhirnya hukumannya tidak sama, bisa jadi bebas. Makanya mboten wonten hukum sing paling sae, sing saged ngaliaken hukum utawa keputusan sing sampun dipun damel kali Gusti Allah. Terakhir, ya ayyuhalladzina, he eling-eling wong akeh, amanu kang wis padha iman sapa ladzina la tatakhidhu, aja ngalap sira kabeh al yahuda ing wong Yahudi wan Nasara lan ing pira-pira wong Nasrani auliyaa ing pira-pira kekasih. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani menjadi pemimpin atau bisa berarti menjadi teman setiamu. Maksudnya ojo pisan-pisan ngandalno wong Yahudi, ojo pisan-pisan ngandalno wong Nasrani. Mergo ngenten, wong Yahudi niku mencari aman. Makane nek budal perang kok mburi-mburi ae. Delok engko sing menang wong Islam, engko melok gabung nang Islam. Engko nek sing menang niku wong kafir, wong Yahudi melok gabung nang wong kafir, golek aman. Nggih, golek aman. Lah pada saat tiang kafir menang, nggih, pas terjadi pada perang Uhud, tiang Islam kan kalah. Niki sempat wong-wong Islam niki ngandalno wong kafir. Sempat bingung. Ya, sempat bingung, kepingin napa, kepingin nemoni salah sijine wong Yahudi supaya tiang Islam iki nggih saged kaya wong Yahudi ngonten niku. Dadi golek aman, khususnya pada saat perang. Nah makanya akhirnya ditegur kali Gusti Allah, wong-wong sing wis padha iman aja pisan-pisan ngandalno wong Yahudi, ngandalno wong Nasrani, aja pisan-pisan. Ya Islam niku kudu jelas. Ngene wis memeluk agama Islam dadi wong iman, aturan-aturan kudu melok Islam, kudu melok aturan iki Gusti Allah. Ya, jadi wong Islam niku kudu konsisten, mboten oleh miar-miur. Ka oleh dadi bunglon niku mboten angsal. Kudu jelas. Itu artinya menjadikan orang Yahudi ataupun orang Nasrani itu sebagai pemimpin atau teman-teman setia. Aja ngandalno Yahudi, aja ngandalno wong Nasrani, khususnya pada saat perang. Nek wis sekali dadi wong iman, sekali dadi wong Islam, ya wis. Kalah menang ya tetep Islam, kalah tetep dadi wong Islam, menang ya tetep dadi wong Islam. Aja kalah perang karo wong kafir, melok wong kafir. Engko nek wong Islam menang, melok wong Islam. Yang seperti itu yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi. Ya khususnya wong munafik. Yahudi sing munafik. Tadi sempat kesehariannya itu bergaul dengan orang-orang Islam. Wae salat-salat, wae ngaji yo ngaji. Tapi nek pas pada saat perang sing koyok ngonten dheweke golek aman. Nggih ndengke-ndengke ae kok mburi, nek sing menang wong Islam melok wong Islam. Engko nek sing menang wong kafir melok wong kafir. Nah niki mboten oleh. Kudu jelas, selama dadi wong Islam ya tetep dadi wong Islam, kalah perang ya tetep dadi wong Islam, menang perang ya tetep dadi wong Islam, mboten oleh miar-miur. Pun ba'duhum auliya ba'd. Shadaqallahul azim, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.